Iya, sekondi. Ora ning ndi ning omahku. Ning omah. Lah kok teleponku ora mau dibales sih. Ora bales sih. Lho, Sibuk. iya. Hmm? Iya. Bu, Ngopo? kon motone omah-omah karo kon moto Hmm? WC Oh. nggo laporan. Oh, Patinanku kok ayah kok ora bales sih, tak aku mangan mak tahun tak bel. To. Terus sore meneh mangan meneh tak bel meneh kok sibuk. Apa iso ora kangen? Sekarang Pak. Saya kangen. Oh, yo karan RT kan sibuk ya. Kene we ngono iku kok RT iki do apa ya? Operasi kamar mandi jentik apa ya? Jentik apa? Kamar mandi sing kotor-kotor iki lho ya. Patinanku apa sibuk apa lunga ning endi? Iya. Heeh. Iki nyonya ning ndi ora ning omah? Wah. Ning arep aya ning ndi kene kamar. Hah? Yo ning kamar. Aya ning kamar. Oh. Yo engko nek balik ting-ting mlebu kamar nek enak ya. Allah. Bener. Hah? Wis ben. Ya kok jois ben. Apa ya ora kangen mangan bareng karo nyong sih? Yo kangen banget kok. Lah kene kok sepi ora telepon ra apa. Kangen aku. Hah? Yo kangen pengen. Mau Iya kan. Heeh. Lah iya makno kan aku mangan kelingan ane mak taun. Tapi lawe ya ora enak ya, cuma jangan bening opor terus bosen ta ya, santen terus. aku mau Jangan. Apa? jangan bening. Heeh. Sambal tempe. Nyambel apa? Tempe. Oh, ayam nyambel dhewe. Yo tempe Iso to. Tempene kapake. Iya harus jangan bening. Aku ora tau ya masak ngono ki. Piye maksudnya? Tempe goreng, disambel. Tempene di jangan bening. Heeh. Pindah. Potong-potong kae. Heeh. Sambal dipenyet. Oh, dengan tempe ini dientas dipenyet sambil ke lembek mateng kok mentah. Yo lombok mentah. Lombok. Lembek kayak apa? Nasi. Yo kayak nasi. Kayak tomat apa nasi? Ora tomat. Jadi kayak tomat luwih enak meneh. Ora. Oh. Ini ora tahu yakin ya. Tempe ini jangan bening karo apa? Karo bayam apa karo apa? Bayam. Bayam. Bar dientas di sambil ke lembek mentah, ora lembek mateng. Mentah dicampuri lombok ulek siji. Heeh. Tak tiru ya. Heeh. Masakan. Yang ini makan seneng masak. Ya. Lauk pindang sendiri. Yang gak wajar 15.000 kan gede kan mah. Kan tadi kan oke, gede. Ini nak masak sih, dia kudu ndak sak kebiasaan aku masak. Yo, itu ku sak keranjang kan di sini luru kan sak panganan wis. Ora tau nyora tau masak. Punya tempe ki biasa tak goreng tapi bumbine masako. Nyo males ngulek. Goreng tempe bumbu masako tak tambahi apa ya? Gula pasir sithik mbek ya. Mutu. Wis nyampal uya wis ora tau masak ngono-ngono ki ora tau aku. Nah, iki kan ning kulkas mau ono dipang daripada ora kemasak.
pirang-pirang dibangun tak campur. Oh. Yo enak. Apa ayammu nanti aku miskal toh. Ya. Halo. Mati. Hah? Halo. Nggak ngerti ya lu. Cuma repot. Repot. Oh. Iya. Masalah kan nek telepon ora cuma sak omongan wis ya. Iya, jarine karo latihan. Latihan nek kan suara ning guyu piye? Jadi mama Yo masih latihan nyambel. Yang insyaallah nek cilik kita masak kayak ngono adet gelem apa ora. Sekolah karo ayau. Jangan bening kayak tempe godongan kae pok ya, ora. Wah. Sembarang. Cembung di karo jangan bening. Iya tak tiru. Terus tembene dimpas di sambel. Ora ketok sih. Keira. Oh, tiga itu berarti rambut tomat. Kamu? Yo, enak ya. Oh, jos. Enak buah. Masalahnya mangane gini anane undi Mbak Ani anane jangan kokai tok wis. Matur gimana nih opor mujair pindang ngono kok. Iki malah yang sore rumangan. Banyak kok cari geli ya. Aku kamu rene Mbak Duna. Halo ya. Iya. Halo. Aku mau ke Mbak Duna. Lu. Wah, kok kulo. Ora lu. Ayo mikir aja iki ora kowe kan. Aku dolan rono mau. Ayo mikir ayam. Ora don aku kan. Mosok aku kuru. Yakin. Kuru yakin. Ora kaya mau ning gemoy. Ora pengen mangane kurang don. Napa kok mriyang ora mriyang. Anu dolan rene, Sama aku kepikiran pengen jam tas dulu. Pikiran apa ya? Pikiran pengen ndang mentas. Aku iki ora nggo kok ngene soran liburan. Lah yo, engko lek wayahe mentas kan mentas Roma. Iya. Iki yo ora dasteran ya. Nggo soran liburan sore sepan cilik. Lah itu. Dinikmati wae, dijalani wae. Ono saiki. Iya. Lek wayahe mentas kan mentas. Ya, ngono sih. Sehat-sehat nih mama. Iya. Terus ya mah. Monggo nggih. Nggih, monggo. Halo, Pak Yos, enggak pucung mulai ya. Assalamualaikum. Raya mari nek kapan? Iya, obatnya dumbe peti kuang kuwi, nek tak inyong. Saumpi. Aku periksa. Dumbe. Periksa. Belok kok periksa barang. Periksa ndi? Ini dokter. Yo belum mau dikai sawat iki. Tapi garing tak tambah ke pisan. Aku jengkel ora mari-mari. Oh, yo jengkel berarti kon. Lah saiki ning ngono terus yo ora mari-mari to ya. Iya. Bisa. Ya, awak bojomu njaluk terus. Ora.
Ojo ngono terus memang. Heeh. Ora kok ayah sing njaluk. Nah, Hah? ora. Yo man mari se. Iya. Ya wis. Yo kate nek ora diombe yo. Eman jadi buat nek ora diombe. Ombe yo entek entek. Wis entek. Ojo di tahun terus sama mana. Rasanya hilang sih. Ora. Yo. Tidak bisa mereka mulai. Terus ayah, iki main Rene apa ora? Maksudnya Rene aku balik apa Rene? Kapan? Hah? Balik. Balik. Ora kesuwen. Ben sedeng karo mari. Ben sedeng karo mari. Roman mari setu. Setu kan aku Bali toh ya. Lah yo. Yo ngon delok jadwal sih lah. Setu balik tapi ketoke ora nginep ya. Aku ngomong bocah juga udah. Yo. Aku nek dipaketke iso yo dipaketke. Oh. Udah lho. Tapi indah ngomong, aku nek mulai orang nginep apa iso. Ayah ngerti dhewe ra? Halo. Yo, nganut ya. Iya yang. Nganut mama. Hah? Nganut. Anut mama. Bukan mau tak telepon ya. Iki siswi lo ya, iki si Rebu, Kemis Dimas Setu. Yo. Itu. Pak ayah tuh kena sentuh karo bojomu wae ra aku begei. Ora. Ya. Ya wis nek ayah ben mari ya wis. Ben mari sik tapi nek karo bojomu terus ya ora mari-mari. Ora yo. Iya. Ya wis ya unan bojomu ya. Sehat-sehat mama. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.